aku kira gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani antah jeneng matur nuwun ya Japa. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ki ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyo tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ya ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus kowe. Yo. Keke yo keke. Yo. Nek sampean tetep wani nerjang aku diterono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Padhe ngawungku. Iya. Yen Kurawa iso tok obrabrik, yen Bapa Pemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok bondur marang Sukarima. Nang saiki aku coba. Seneng ngarepamu sapa? Padhe ngawungku. Kowe wani karo aku? Nah, aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo padhemu ngawungku? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggon-nggon labi karo adikku Wisanggeni. Nek wis ngene ora krakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa, ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawungga, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakaning Narpati Ngawungga? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak dermo nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawungga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku ku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu. Mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trimo, ngamuk ning Ngawungga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upopo bapak iki ngom perang karo sampeyan. Mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawungga butuh sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Terus saniki nek sampeyan arep mentul karo Antasena patenono, bisa ngelisan patenono. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawungga, ora ono sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarno. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarno. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarno kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmaning Narpati Basukarno mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusa-grusu, Pakde. Thank you.
Menawi Sanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basokarno wangsul wonten garing awaga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandhingi ridhanipun Antasinawi Sanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Monggo sak menika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Yo mlajar, mlajar. Medal alun-alun pengeran. Sampun ngantos kadrangan wisangan iklan menonton Sina. Adipati harus ngene, pripun Kakang Durna? Sampeyan mang mlayu golek Pandhawa. Wondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mang ora nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Adipati. Sewang-sewang man Kakang. Ngejoke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek kemandang ceket-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialem kok ni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tangel amun aku gelem tumandang karyane mergo gedine tresnawu karo adiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem Penpurawa siji-siji yo. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Hai jahene kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Ki tak takoni tenan. Iki si wong Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngono lenggah dampar kebarenge Wisanggeni. Mlayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, jane edan kowe iki ora nganggo leren babar blas. Dia yang nganti kecekel, ngendi kau ni kecekel bontong. Aku tak dadi ratu. Yo, manut karo adikku lanang. Katoban, topat. Sode, selikor dino. Mulutok kayangan dandang mangore keterak. Oh, panas. Engkau gawe goro-goro, satu nake kau. Baju barat jim setan meri melayangkan ngepodo nung sangku yang gudel bingung numbuk bentus pelayune jebolono titapu jangkore yang munggano yang dandang mangure batu-batu ini kaya begawan Durna. Oh, mengatakan Pandya Betari kemarin kalau ngaturakan sembasu mengeping pampek tilo kunjuk Pandya Betari batu-batu tak tompo begawan Durna pengis tuku tanpa noro walaupun di ngejimat maripeta yang ada yang kasantusan Duryudana Raharjo ngir dan saya pindahkan yang kawih dadan niring sampi kolo yang lo ngaturakan sembah pangga bukti kolo kunjuk iya iya tak tompo mengestu ini muribu tampan nono lo mending ngejimat paripin daya neng kasan dursan sumengkong pun musuhan neng dandang mangurya nawi gati apa kulup begawan Durna potini Duryudana teko katon renggu kang dadi pasuryanmu kulup ngir kurumati bobo berbahan lawan dawa. Monggo latri paring dawuh suhun munjatur ngersanipun Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga. Mriku istripun mekaten Pandya Betari boten kanthi kanyono-nyono. Jebul negari Ngastina ketaman Ruhara. Ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun. Inggih menika pun titampu Jangkara, atmajanipun para Pandhawa. Anakipun Janaka inggih menika pun Satrum Drepsila Geni pun Wisanggeni. Anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sangen boten kitang namung sak kedheping netra badhe kepengin dados Nalindra wonten negari Ngastina. Kula nuwun sewu Pandya Betari, andadosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Dhatulaya.
nanging jebol wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados Nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata kula wanandi kridhanipun pun Antasena wayah kula. Teman para kula bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tundang tubuh dujung. Klebet ingkang wayah Nalindra Ngastina tuwin ingkang wayah pun Begawan Durna ugi kepelajar wonten ing dandang mangore. Wonten ing sowan kula menika mboten sami kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Petari. Keparung ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa benen anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged angendhaken kamurkanipun wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Petari. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu Om Durna kula wonten maring adhawuh Duryudana timbalan Pandya Petari panjenengan misanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng ternyatane kuwi babaran kayiwangan Kurta kenging nyebutake to wisanggeni kuwi wiji sejati. Oh nggih, nggih. Ya to yen pancen kaya mengkono tak coba ning ngelik karo wisanggeni. Yen pancen wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo wisanggeni apa dene Antasena. Nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina. Paringipun kowe enggal bali menyang negara Ngastina, titip preksanen sarta awat-awat ana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga. Wonten dene wisanggeni kelawan Antasena aku ingkang bakal murba masesa. Oh nggih, nggih. Menika makaten kula nyuwun pamit Pandya Petari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Sing ati-ati putuku kurumati aja kaya bocah cilik ya nggih. Lamun kawekasan yika wisanggeni maya Wisnu prang pratinta wisanggeni maya Wisnu pratinta Om Batopat iki ora mangling kaya wisanggeni iya Eyang Betari aku ingkang sowan bektiku katur yang iya tak tampa Antasena Arjo iya mbah selamat tekan aku ora ana suwiji apa sumengko nggonmu ngabdi antara ngarsane Eyangmu Pandya Petari Durkana wigati apa kula ora sandadak Kanjeng Eyang nutup-nutupi marang lelakon pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina mongko mlayune ngener ning kayiwangan dandang mangure saiki mara gage prasaja Kanjeng Eyang Batari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi yo mbah ngaku wae adikku Wisanggeni lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan kurang aku gawe nusune Wisanggeni nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Katobat-tobat. Pancen wasis ngerti marang lelakon Wisanggeni nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes ento kuwi kita kuwi kepengin dadi Nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe Bandha Ratu, sawise Bandha Ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina. Lan Bandha Ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antes marang-marang bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Patobat-tobat. Yen upama yang mudandang mangro kuwi menggak kekarapanmu untuk anggap yang aku ngelabui Ratu Ngastina mestine ngono lho apa kira-kira kowe wani karo Pandya Petari Durga sing tak wedeni apamu apa Pandya Petari Durga ora menggalih
yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi gada inten. Apa kira-kira dewaning panggoda pangrencana Pandya Permoni kuat nadai gada inten? Mbok didum nih. Loh, didum apa nih? Jare duwe inten. Kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten. Ora, kowe iki nuwun sewu tuwa kowe ning jebul goblok, goblok dhewe mlocot kowe. Karo kakang nek unek goblok. Sing nak kandhake kuwi gada inten. Gada inten iki apa? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep nggo ngopo? Lah, kowe iki ra wis ngerti to. Kowe tak kandhani ya Kang, sejatine kowe karo aku iki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone. Kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Bathara Durga lan Bathara Kala. Mergo yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Bathara Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Pukul nasih prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka gada inten kon ngalahke Bathara Durga karo Bathara Kala. Mula Bathara Durga kena ngerti gada inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Mula kok terus mabur. Lah iya. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, opo? Aku kok bareng karo dandang mawur iki kok lek udah diratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nek dicita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki kegayuan. Lah terus cita-cita kegayuanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengen dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho ning. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu nang Dandang Mangure kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure. Aku ingin lenggahi dampar. Aku ora ndek kawula. Aku ora butuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama. Ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula, kawulaku mesti rusak mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus. Lah, wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune kowe patihe. Gah. Wong grengkul kowe lungguh dampar terus. Kakang Patih. Aku le wangsulan Cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi. Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh, ngono. Heeh. Mula gunakno permono jati. Permono bakso. Permono jati kok. Mono bakso. Kaya petruk suwe-suwe. Omongane teng cerebung sak penake dhewe. Ana ora ngono teneh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme do ora gelem kok. Yo saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saring karo ratu engko saring karo sandangan pate yo. Yo, engko tak goleke sandangane yo yo manut ni. Heeh. Jadi tok sandangi pate apa warok? Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Kerie ning irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kira tak nggo nyerot ambekan iki rambuté mlebu irung kabeh.
Kata aku nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho. Mak strup sor strup sor. Dibetah-betahke. Yo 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 yo. Aku arep dadi ratu nang Dandang Mangure. Yo sakarmu. Kowe karo aku. Apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Wela. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu melosot. Candrageni kok bakul rek ora. Lah terus aku ngau patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweng nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng iki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Udu. Eyang Baruna kuwi dewa. Heeh. Mamane neng Banyu, mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawarih. Wo, apik to. Candrawarih. Ya wis manut. Kota nganggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi isih wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang nganggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawarih. Candrawarih. Kakang Mate Candrawarih. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni, geni. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Yo. Aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candrum. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung, ora ana Tumenggung, Tumenggan kuwi ratune aku patihe kowe mung wis loro iki. Oh iya. Wis ora gayeng sepi banget ratone. Ora apa-apa sing penting aku ora lakon dadi ratu. Ya ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yayi Prabu Candrageni. Kakang Mate Candrawarih ya. Kok dadi malah kaya ngono mangatine Wisanggeni. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar. Nego utawa kayuwangan ing Dandang Mangure dheweke lenggah minangka nata ing Dandang Mangure patobat obat pukulan kula nyuwun pengadilan pukulan. Ah blegegek ugek. Sak dulit tomel mel. Dara. Enten apa Gus? Kok Janur Gunung Kadingaren niki malah ndara kula katelune pisan. Rawuh enten karang kadempel. Ndara Kresna, ndara Werkudara, ndara Janaka. Nggih ndara, kepareng abdipun Nala Garing Cemadhong dawuh. Nggih Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadhong dawuh. Nggih Den. Wonten menapa? Menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Weh. Lah salahku ki apa karep dipidana. Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti dina samengko diutus dening Yai Prabu Darma Kusuma. Kabaring kang sumebar warata yen to dina samengko Wisanggeni dianjabel negara Ngastina. Heh. Ndara Wisanggeni, iya mancen mengkono Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu. Mboten aneh nek napa sing dadi gegebenganing ati tumuli kedah kaleksanan. Ning niki mbebayani lho, Den. Mergi
purnaning lelampahan pendolan kula menika sampun wonten kodratipun piyambak. Nek Ndara Wisanggeni nggih mangsa gelak wanci, napa prayoga kedadosanipun? Mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan nanging badhe ngembet dhateng Ndara-ndara kula Pandhawa, Gus. Semarekaten prayetna samuriris eka balik kong titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mulo kangkung sangka kuwi Kang Semar ayo aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina ngelingake lawan Wisanggeni. Yo Semar kuwi aja nganti keri Kakang Semar Atmaja Murga nganti aja nganti ning keri digelak prapta ning negara Ngastina Kakang ngeli-eli lawan Atmaja ku Wisanggeni mundak ora prayoga kedadiane Kakang Royotoko nggih ndara kungga kula dherekaken marekoten prayekna smuriris Kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun Permoni ing Ngabiyantara. Ah, dalai kasinggihan mekaten. Tumuli timbalan nomor 800ipun dene Durga sowan Ngabiyantara Somadu Adi Pramesti. Kakang Rudo Lenggang ing langkung prayogi. Ah, inggih ngestaken dawuh Permoni. Raharja sak prapta kita. Nareng sembi kala pulun bekti kula kunjo. Iya, Durga luntampa. Ora liwat pangestu lan tampanana. Kula meninggo jimat paripendayan ning kasantosan. Apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Pokulan wale-wale menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjuk to pitulung dhateng paduka Hyang Adi Ibu kula. Apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono? Mugi dados ning kawuningan pukulan dinten sak mangke kayiwangan dandang mangore dipun risak lan dipun bedah dening kaya paduka pun Wisanggeni anggenipun amberung dah tanpa pitung ing sekawit Wisanggeni menika nggadahi pengajap kepengin dados nandur wonten negari Ngastina nanging sareng Duryudana melajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga Wisanggeni tumunti angoyak dateng melajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing dandang mangore tumuli Wisanggeni damel geger dandang mangore mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan jalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulan menapa mboten nami Wisanggeni menika ngasoraken derajating kadewatan Wisanggeni tumuli madeg nalindra wonten ing dandang mangore pukulan menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulan gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ong wilahing mastuna mo sidam sekaring bawana langgeng lha kok dadi kaya mengkono pakartine Wisanggeni mila
saking menika pukulun terus sanget panyuwun kula kepareng paduka mbantu dateng jasa kula. Sumados samangke paduka ngemutaken dateng pun Wisanggeni. Kakang Nurudo, punapi? Wisanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang. Menawi Wisanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken. Wisanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi Wisanggeni hambruk. Mboten saged dipun emutaken kula pribadi ngebadi amatrapi pidendan lawan Wisanggeni. Ah, ingkang atos-atos lho Di, Kakang Nurudo kasinggihan mekaten Kakang. Sanging risang mawe gandrung lho paman Sengkuni nggih kasinggihan mekaten nggih mlajar-mlajar wonten menapa paman ngaturaken ketiwasan negari Ngastina sak mangke bedah krana pokal damelipun putra Waduka pun angger Wisanggeni anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun sinuwun Prabu Duryudana satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar malah kula waspaosaken saking katebian Wisanggeni angoyak dhateng tindhaipun Nata Ngastina menawi mboten klintu jumujuk wonten ing dandang mangore duh sinuwun sinuwun ing Darawati mugi kepaduka warenga angemutaken dhateng pun Wisanggeni ingkang putra sampun ngantos kedelarung dalaran nggenipun gadahi pakarti ing kados mekaten satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Darawati weh lah dalah Werkudara ayo ayo Katine taning anggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kini dunganing konglir wuwu sing pini panco kakang mati Candrawari onopo yayi Candra Geni omo sawetara nggone mapan noning kedaton dandang mangure yo pancen mengkono ning sing prayitna ngati-ati lho Kakang mergo
nggone aku kelawan Kakang madeg Narindra ning dandang mangure. Sayekti bakal gawe hujat sanggane kula Narindra. Yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madeg Narindra ning negara dandang mangure. Mula sing prayitna ngati-ati Yayi Prabu. Kira ana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus. Kudu diadepi lan diungalake dadane. Wes mesti kaya mengkono Kakang Gun. Rondo Warik. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya ya ulun ingkang prapta ning kene wisanggeni aja kaya ngono kok sik ning kene ora ana wisanggeni ingkang ana Prabu Candrageni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging ulun ora bakal panglik lamun kita wayah ulun wisanggeni aja kaya ngono wisanggeni ayo juga ronggon kita dadi Narindra ning dandang mangure ngerti yo nadyan dikaya ngapa dandang mangure iki sing wujuding kayuwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Watanawa nadyan mapan ana ing jagat nanging Bethari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Watanawa ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi Narindra mbedhao negara Bando Ratu Boyongo Putri saiki kono luwe kajen keningan pukulun wis dadi anteping tekadku nggonku lungo dampar keprabon ana ing dandang mangure angkahku niatku pancen wis gembleng dandang mangure kuwi dadi papaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang gampang nginger kiblating para kawula mula yen dandang mangure iki sing lenggah Narindra aku kabeh para berkasan jim setan pripayangan ora ndak keparengake ngingerke berarti para kawula satemah jagat iki ambabar katentreman yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal jumplang sabab kodrating wis lumaku yen to isine sening jagat mau werna loro kala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo ciloko kabeh mau kudu sumandang ana ing titah ana ing madyapada mula yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira wisanggeni ngowahi kalawan kodrating para Jawata. Lho. Yen aku kepengin jagat iki tentrem, jagat kebak wong becik apa kira-kira salah? Bener. Nanging kurang bener tumraping kodrat. Sayekti kabeh wis pinonto anut kelawan gegolonganira dewi-dewi. Yen to jagat iki sine wong kang ora tumindak bener, sayekti yoga ora prayoga. Yen to jagat iki tum kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga. Wisanggeni diwonitake titah tumitah ning jana luka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa wekasan gudel bingung nduk bentus satemah tumindak candala. Among wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal babaling karepsa sayekti dadi wong kang tumindak bener ning jagat mula jagat iki pinerang dadi rong perkara kala becik bener luput padang peteng bungah susah lan sapi turute yen kita menggak apa kang dadi pegaweaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang padha ngingkerke blating para kawula lah banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sanggyaning berkasaan jim setan priprayangan wisanggeni. Sangka kuwi yen to kita wis pono lawan apa kang dadi dawuh ingsun ya dawuh ulun dandang mangure balikno marang Pandya Bathari Durga ora bakal tak balekake yen kita ora balekake apa teges kita wani karo pulun Manikmaya ora jeneng aku bakal wani karang diwaning para dewa nanging durung paripurna dudu titiwancine ndak gege mangsane ndak gelak mangsa titiwan cina ayo mau coba gelakan titiwan yang mongso betul aku
timbalan. Lah kok ora member temen? Iki marah wis nganggo busana kadi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu. Mboten mangling mriku anakku lho pun Wisanggeni. Anakku nggir cah bagus. Aja kaya mengkono ya Wisanggeni. Mula balikno dandang manguring marang panguwasaning Pandya Bathari Durga. Yen pancen anakku lan kepengin dadi Nalindra, mengko aku ing bakal bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Lan negara mau lenggah ana ya cah bagus Wisanggeni. Aja kaya mengkono. Yen kowe tumindak kaya mengkono mau, sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat elinga. Kredane ngati tan kowe bedahku taning pasti budi dening manusa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawoso. Malang-malang kok kaya ndo mentang-mentang kok kaya gendewa. Aku ngerti apa tekan sumimpen jroning legetane atimu. Ingkang darbeni at luhur ya kuwi nentremke jagat sawigung. Sarana kowe dadi Nalindra ning dandang mangore. Satemah kabeh para berkas anjim setan pribayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki. Kabeh ora tumandang karya. Kanthi cara mengkono, apa ingin mbok tindakake mau nalisir saka anggere-anggering kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap ing bebrayan. Luwih-luwih kurang bener tumrap ing Kang Maha Kawasa. Aja kaya ngono ya kulub. Ayo. Nglakoni urip suwiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang inger marang kodratmu dhewe Wisanggeni jernyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesti wujuding satriya dudu Nalindra. Mengko mundak ora prayoga kedadian ningger anakku cah bagus. Bunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Wandorowati. Piye? Apa niatku ingin kaya mengkene mau luput? Ora kok luput nanging kurang pertitis. Lirik kurang pertitis. Yen dandang mangur iki sing nguasani Wisanggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candala. Lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candala tegese kowe kuwi ngowahi kodrat. Kodrat sing endi ingkang tak owahi? Baline Ngestina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda. Monggo kuwi perang suci. Perange Kurawa lan Pandhawa. Perange ambek becik lan tumindak ala. Ingkang ambek sadu budi kasilira dening wong tuamu Pandhawa, wonten ingkang tumindak angkara kasilira dening para Sata Kurawa. Monggo Sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Bathari Durga. Mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur, tumindake sarwa angkara. Lengkang kaya mengkono ateges anakku lanang Drep Sila Geni nerak kelawan kodrating sing maha jagat utawa para jawata. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane, gedhe dosamu. Ya senajan gegayuhanmu mau becik. Becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ana ing alam padang. Mergo akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci. Ing kono bakal katondo sing ala wayu ning sirna ing becik bakal ketitik. Ing ala mesti bakal tumpes tilor tanpa sisa. Yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku, jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang ngowahi kodrat Wisanggeni. Yen kaya mengkono aku mung kari manut wae. Lah, tak ngono. Patihmu kuwi sapa? Patih Candrawarih. Pati onrene keceke ndase. Salin ora nganggo siung barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawarih Salin. Iya, iya, iya. Wah. Konangan juragane. Ardi portol siungku lah iya. Ais titipan si kok iya. Lah iya. Balik nomaran kengkawo gan ya Wisanggeni. Yang istake dawo wong. Sawise kowe tak jaluk kowe kunduro. Untuk kau balik nomaran Drep Sila Geni. Ngestu poto wong.
Antasena ya bali marang Randu Gumbala, ya ngestokke dawuh. Aku ora kepengin ana perkara antaraning aku lan Bathari Durga urusan bab tantri maning panjenengan Bathari Durga. Aku yang bakal ngurus tantri maning. Dandang mangore tak jaluk ngger. Panjo Bathari Durga, aku nyuwun mangapura ya Bathari Durga. Eyang Permoni. Katobat matur dadi ngapa ingkang wigati? Dandang mangore pulesna kaya wingi uni balik marang panjenenganing ulun. Aku ingkang bakal ngratoni Dandang mangore menika dadi diwaning panggoda pangrencana ya sing gedhe pangapuramu Eyang Panjo Bathari Durga. Gembal manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana ngger ayun sedaya sampun ketingal madang nanging menapa paduka mboten kuntur wonten garing Astina malah sajak semu duka pasuryanipun paduka ketingal kados mekaten sin dina karo Wisanggeni bayi wingi sore wani gawe wiranging nata Astina ora kecekel bocah gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkarane Wisanggeni. Janaka ora punta dewa ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Astina. Iki mau Wisanggeni karo Antasena gawe wiranging Begawan Durna lan sak krandak negara Astina. Kowe iso ngeling anakmu ora Werkudara? Ora iso ngeling anakmu aku sing ora trimo. Bali menyang Sukolimo. Iso mulang karo anak-anakmu gawe wiranging Ratu Ngastina karo ngopo kowe belake wiranging kadang-kadangku kabeh wah ayo sirmu piye gelak mangsane gege wancine Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung sampun
paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang putra Ndara Antasena le dadi patih bestak pun paripurna. Wah, celometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca Benggala. Lakon menika laku. Laku jantraning lakon menika saged tinular Sinudarsana sing becik monggo dipun agem, sing ala dipun bucaling ing tebih. Purnaning gati Sura Sudira janing Kang Ratswa berada tapi ngrah Darmastuti rahayu samya karya rahayu samya pinanggih. Nyuwun mangapunten nek enten lepate kula sanggo. Sampai jumpa.